ayo lo. Op. Kaya ngomong laka pergelane dari para satya kowe lah dalah. Katon keset-keset lalu botreng ginas ya. Ulah kapri gelane turangga diri budaya. Ana painipun Bapak Yuliana yo. Terus. Kaya manggen iki kesit-kesit lan uga tansah semangat. Ya. Kaya mangke lewat ora kabeh gelandeng dening para satriya. Oh, Hop. Son. Hey. Yo. Ya. Hey. Yo. Hey.
yak budaleng rawatya bala biar gumabyar anite turangga gawe ora ing praja gumura anggetari sayekti kridaning ragu dale giri budaya ayo man yang gerdur padha dideleng bebarengan mangke para satriya kang sampun olah kanuragan kemudian rak bening alun-alun ger H.A. H.E. H.A. H.E. H.A. H.E. H.A. H.E. H.A. Ayo kira para satriya alon-alon anggone ngaya pakaryan wonten ing dalu punika kira. Bergoyang bersama Turangga Giri Budaya. Hei ha hei ha. Yuk yuk.
impen kodek wingi kae ilang si manuk podang saiki wis bali maneh mencok neng witing asmara ngotehan njaluk pakan si podang aduri impenku aja utul yo tak udan iki jaranane Rangga Giri budaya yo oh oh yo yo oh oh yo yo yeah yeah. Ayo dong. Besarangan Rangga Giri budaya. Bebarengan kalian GB Audio. Yo iki lho Mbah Mandor Bapak Yuliono Bebarengan keluarga masyarakat Tenggok bergoyang kembali.
bergoyang Giri Budoyo. Prayitno kula padha sing ati-ati para satriya-satriya turangga Giri Budoyo. Just so bangun jiwa lan bebrayan Hey, so, hey, so, hey, sos, sos. Dikepenake. Yo. Sing penting jamu kunir. Jamu kunir. Jamu kunir. Yo, yo. Iya.
Kita bergoyang kembali bersama Cengkong Bersatu Kiri budaya HUT RI 80 Yesus Halimau Ya ngelak. Iki Mas apa Adik Pak Tris? Iki lek cilik-cilik ngene iki ya didik ya ora apa-apa. Oh, ngono. Sing cilik lek ndak anu piye ndak apa? Diaturi cilik ndak trimo ya dudoke. Kok ndeprok kabeh iki piye to? Berarti ya ngelak iki. Oh, ngelak, oh ngelak. Piye jupuk dhewe apa? Jupuk dhewe apa dijupukne? Jupuk dhewe apa dijupukne ya? Mlayu cepet tak hitung 1 2 3. Iki pama tuku pop es ya apik gitu iki. Sapa sing mudhun? Sing mudhun ya sing jaran loh. Aku titip sitok. Piro? 1 2 3 4 ya. Heeh. Iya. Iki bakuli es ya ben laris ya tak jaluk. Heeh, ben mudhun lek ngono. Ben mudhun. Urung. Wis apa urung? Wis yo ngadeg, wis kok ndoprok. Ngadeg nang ngono lho, Mas. Wis. Nah. Oh, nah. Stasiun tuh. Saya
Tio Hasil. Yuk. Yuk. Pergi katuran pinarak Mas Tio. Koto-koto saking Mojosari.